menit dari sekarang. Selamat menyaksikan. Sidem permana datan ono sabawaning walang salis pembacaan kegodongan tan ebak awet sami rono tan lumam kang kabiarso amung suaraning pradonga kang lamat-lamat munyo hangrange lah menika Pratandha bebukaning carita ing satunggaling papan ingkang edi endah lan nengsemaken kacariyos ing satunggaling papan kasebat pepundhen kang asma Kyai Mertoyoso. Kyai Mertoyoso anggadhahi ilmu kang linuwih ugi panjenenganipun nggani murid ingkang asma Joko Tingkir. Atur sugeng dumateng kang samya dateng amrih kesani badan kula wujud demang melang-melang ampun ngantos samya jinglang mangke mundhak masangereng. Saking Mertoyudan dereng saged totolan udanagara sanyata saged dipun lunga sapa ngupados pangupa jiwa sampun cekak dados satur sekitana lenggaira sedaya sinabi mereka kawula kang ngrupani boten tata nalika Kyai Mertoyoso sapa warga sami suka mari suka dumadakan wonten satunggaling jen ingkang embo-embo dados menungso ingkang sami sunta Greido kawontenan lajeng dipunadhepi dening Kyai Mertoyoso. Namung Kyai Mertoyoso kerepotan ngadhemi sunta lan sawadya bala ingkang awujud satru kewan. Lajeng panjenenganipun nimbali putra inasenipun ingkang asesile Joko Tingkir. Joko Tingkir mantaji anatai reri dibunipun Sunta. Do elinga iki jamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno ajarane wali songo werna-werna dzikir tahlil lan sholawat kulinakno lakonono ajarane wali songo sing ra kersa
Ojo nyacat ojo ngino. Wonten ing palagan menika Joko Tingkir saged ngawontenaken reriripun Sunta lan sawadya bolenipun. Salajengipun amargi kawontenan sampun aman Kyai Mertoyoso Joko Tingkir sapa warga lan prajuritipun lajengaken anggenipun sami suka mari suka. Kawitane lagu crita jajogetan pro prajurit budal kanthi bebarengan kanthi kairingan kumandang ing gamelan pro prajurit wis siap ing swara pendekang tansah kumandang diiringi swara dodok kang cumemplang uga swara suling ngebyare ngawang-awang iku pratandha wayah budal medan perang. Oh prajurit ngagem busana gumebyar kedekane sirah katon gencar-gencar Aja kulu jogetan kang dibeni nambah isolah wibawa kang diugemi. Pro prajurit ngagem busana gumebyar kedekane sirah katon gencar-gencar Aja kulu jogetan kang dibeni nambah isolah wibawa kang diugemi. Pungkasaning carita minangka bebungah upaning pakurmatan dumateng Kyai Mertoyoso awit perjuanganipun. Papan menika pinaringan tetenger Mertoyudan. Oke, aplaus yang meriah untuk Surawongso Manunggal dari Kecamatan Mertoyudan. Luar